numbas harta yo Mbak sampang sing neruske nggih. Nggih, menika kantos sak pupuh kok Bapak. Oh, nggih. Dituwun tutup monggo. Oh. Monggo Kang Mas, digoyangke kan hati-hati kok ndak kepleset ya. Menika jumbuh kalian temanten sekalipun nggih, Mbak Kang Mas. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, atus dugi kagen-kagen inen-inen nggih. Bapak Dudu bodo dudu mengadili dadi sekali semangga gak dadi gawe ya Mbak. Nggih, semrandene ora dadak dadi gawe. Leres ngoten mangen napa Bapak? Ya. Rino wengi dadi ati wong prasaja alus deputini japan momong putra mugi-mugi temanten sekalipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos dugi kaken-kaken dadi nenen. Amin. Wong nyatani lelakon seprene
Anjir, makasih Kang Mas. Aduh, nanti sampai gobias tenan. Monggo dilanjut Lintang Asmara menika wonten pamundutan Lintang Asmara. Iki Mbak, Napa, dituruti Kang Mas? iki. Mas Gogon mana Mas Gogon? Aduh, Mas Gogonnya. Poci drowe ya Mas. Tak kayak cidrone wae ya. Pengidam Sari. Lungi teng Asmara. Ayo ben jumbo karo ngantene ngono lho, ditembangke kayak lungi teng Asmara. Ya kok ngene Mbak. Kepeksane nek pancen ngono tok tak dhewe ya ora apa. Wah, Ya dhewe ya. Dhewe. Wis monggo Aku dados. engko nek direbut karo Pak Kadus piye iki awas. Wah. Nggih, dados balen monggo. Ya. Ya wis tak dhewe ya kena. Yo le joget teko dhewe iki yo. Nggih. Mah aku nek kon medun. Wis ora apa-apa wis ya. Wis bekale Yo, yo, nang yo. kene. Anjir, cuma. Monggo dikoyaki Mas. Ya. Monggo Mas. Jan-jane dik aku wis rindu. Nggih tenane. Wis rong taun lawase ora ketemu. Iki jamane semono. Untung anane ra ono liya. Jan-jane
Nggih, wah teklek cemplung kalen. Matur sembah nuwun. Anjing semanten mugi. Nganti jenengane Asmara katur dateng Mas juga wonten request wonten panyuwunan lintang asmara. Mbak Sri Kasih nggih lintang asmaranya. Sore sonten. Waduh niki wonten panyuwunan esuk enjang sore sonten. Oh nggih menika wonten pamundutan panyuwunan tombok ati.
sonten Kang Mas. Monggo. Hah? Ya digoyangin Mas. Esok enjang sore sonten. Esok enjang sore sonten tapi harus datang para kadang tulis layangin sinarang Mas dan Mbak Sugeng Amir Sani untuk sebuah paripurna semangking monggo digoyang ke Kang Mas.
sama